Dedi Kurniawan bin Sukir Al-Rusdi. Saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Wahyuning Tias binti Turitno, yang walinya bapak kandungnya telah mewakilkan perwaliannya kepada saya dengan mas kawin logam mulia 5 gram dan uang 5 juta rupiah dibayar tunai. Terima nikah dan kawinnya Wahyuning Tias binti bapak Turitno dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pripun saksi? Ora krasa sampun tiba wancine, iso nyanding kowe saben dinane. Senadyan akeh rupita lan kuda, tresnoku karo kowe orang liya. Susah bungah dilakoni bareng-bareng, tunggu lelah muga iso dadi lillah. Tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku. Duh sayang sigarane nyawaku, bakal tak jaga tresnomu, tulung jaga nenatimu. Kancane nulis cerita uripku, ya mung kowe ning atiku, ra ono liyane. Selawase bebarengan tekan patine, tak lelo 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 ledo. Duh wong ayu prasetyane ngati sak lawase. susah bungah dilakoni bareng-bareng, tunggu lelah muga iso dadi lillah. Kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku. Duh sayang sigara